Dhewe pentas ana pagu, heeh, arang-arang, Nduk. Nek dhisik kuwi pagu kene iki jajane bapake awake dhewe Ki Haji Sukron Suwanda. Oh, ngono ah. Oh iya, nek ora ana dawuh saka Pak Sarmuji Cak Hadi saka Provinsi Jawa Timur, awake dhewe tak kira urung sowan ana laladan pagu. Heeh, biasane ana pelamaan. Ya ana papar, ya ah. Ana ing Kayen Kidul, Kayen Lor. Lah ya ah, iki sowan pagu. Oh ngono ah. Nrang nung nung gak dong. Yuk. Anyar neh. Wah. Dagelan kok jer pegatan ae. Wah. Kanca-kanca KPK, komunitas penggemar Kangko, Mas Gawer. Bang, ora usah nesu, nyapa to nesu. Suwe ora tau ketemu, gawe temu pisan kok gawe-gawekno kancane. Sapa ta? Lah niki pengendange jenengan niki ta, Mas? Kuwi jenenge Farel Prayoga. Mas Farel yo ngono. Kendanganmu apik guguhe kok sombong ora gelane. Sampeyan iki ketoke ndek masalah karo tukang kendang kok, Be. Masalah apa suwe ora tau ketemu temu pisan kok garap kancane. Apa ora isin dipesani Pak Sarmuji, Pak Hadi Setiawan, Romo Bargowo. Romo Widodo. Oh, iya. Widodo kok Bargowo. Iki Romo Widodo sing gagah kaya Romo Bargowo. Mas Farel, Farel. Arep mirang-mirang. Ape mirang-mirange Mas Adi TB sampean. Aku sebagai adik grup anyar. Ape mirang-mirangke bosku sampean. Hah? Isin di sini wong. Ngisin-ngisini. Sampean iki lho Mas, Mas, ora usah meliak-melilik. Tak cepoti matamu. Gembagus. Roti-roti kleben-kleben tak iwangi Be. Saiki biyen-biyen Tinggine munggah ben, gematine ra kaya biyen. Tenonge dilumahke Mas. Ngomonge digenahne Mas. Mas, Mas Gemagus. Gemagus kowe. Sriuning Mustika Tuban. Nek ra penting ora usah WA-nan. Ya ta, Mangsane. Rumangsane kaya pinter-pinter ngendang dhewe. Pinter-pinter ngendang. Alah Mas, Mas. Ayo alah Mas. Alah Mas, Mas. Kaya pinter bagus rupamu. Kaya bagus rupamu. Parikese dadi ratu. Sakit hatiku, ngerti ora? Semar bangun kayangan. Nek pengen ram bayar kono ning dadapan. Lah nyapa to kok iso. Kok dadapan barang kok. Lah golek potongane ra gablek duit kok. Ning dadapan ki nyapa ngono lho. Pondok. Eh? Pondok wisata religi. Dadapan iki wisata religi. Wis ora usah ngomong dadapan kok. Oh, iso. Kene hati-hati kene. Ngopo? Wilujeng dalu Mas Kangko. Sing dalu. Sowan ning gone Mas Kangko, Apa? nek omong sing ati-ati. Iya, Mas. Kowe mergo bengi iki kan magang. Apik elek tergantung iki. Lah iya ta. Sini trae dalang, Mas Kangko iki. traeng kusuma rembesing madu entuk kekancingan saka Kasunanan Surakarta Ki Kangko KRTGJ. Artinya Kereta malam jugi jagi jugi jugi. Kanjeng Rageng Tumenggung. Boten Omongane aku tak pangadikan kali Pak Kangko. Ah, Assalamualaikum Waalaikumsalam. Nderek tepung Cah Bagus. Nggih. Iki pancen anu nuwun sewu. Pancen akeh dagelan ding do pegatan. Nggih, Pak. Dadi sing guyub sing rukun. Nggih. Ah, asmamu sapa lagi pisan iki to melu Nggih, aku. Nembe sepindah kepada jenengan masyaallah Nggih. kados ngipi kula Pak. Kok iso kaya ngimpi? Lah pripun wong riyin kula tesih teng sekolahan, tesih teng baku SMA, kula nonton jenengan niku teng YouTube, sakniki saged kepanggih masyaallah dan piyayine jan bagus sae. Lah nggih. Wibawa jenengan niku lho. Lah nggih. Kaya ketemu karo sapa, ketemu karo Mas Kangko. Nyatane ya bagus piyayine wibawa. Kuwi nek dadi dalang ning dhuwur panggung, lah kene ning omah penggaweane ngerti apa ora? Apa? Live TikTok. Ya ora apa-apa menyapa pemirsa kok. Mengisi kegiatan mboten Heeh, mengisi kekosongan kok ya to. Heeh. Sapa jenengmu Le? Coba Gus. Meri. Oh, Meri. Meri. Jenengan ngertos meri niku napa? Meri anak bebek. Leres. Heeh, iya. Meri niku anak bebek, ning meri niku wonten werdine, wonten artine. Artinya apa Mas Meri? Hurufe M E R I. M Menungso, E E E eling, H R Rama I. ibu. Jadi manusia hidup harus ingat kepada orang tua. Betul. Barang siapa orang yang tidak ingat dengan orang tua, maka di situ akan kehilangan surga. Wah iya, mergo surga di telapak kaki ibu. Ibu. Nah, terus mula meri anakan, Anakan bebek. mula pas kula buat beto rencang TB, TB ki artinya apa? Telek bebek. Beh, Pas. Dadi layak raine kaya letong. Heeh bener. Keluarga binatang. Heeh ya. Anu nyuwun sewu, Mas. Apa? Nek jaman riyen pangapunten mohon izin Apa, Pak Hadi Setiawan, Apa? Pak Sarmuji. Pak Sarmuji. Nek dagelan riyen seniman niku nek gawe jeneng panggung niku luwes iku ora koyok nek gawe jeneng kewan. Nggih, bener, Oh Pak. iya. Contone kados niki Meri. Meri. Meri meri. Kula TB telek bebek. Ah. Enten Cak Percil. Percil asine jenenge Deni ning Deni. kondange Percil. Lucy Brahman. Lah. Ah ya, kewan meneh. Mbah Narto Gudel. Heeh. Narto Bapake Mas Ranto Didi Gudel, Kempot, nggih. Solo. Mbah Ranto Gudel. Jenengan nek pengen luwes Mas, asmane jenengan ganti aja kok Anom Dwijo Kangko, kurang luwes. Ben luwih kondang. Jeneng ganti jeneng kewan. Kaya Ki Kangko Tekek. Lah. Apik. B. B. Apik niki pripun? Iya. Saya, Pak. Luwes Mas. Iya, apik. Ngoten lho. Ki Kangko Tekek. Heeh. Ah, Dalange sapa to, B? Kangko Tekek. Baru cepet kondang Mas. Ngoten niku. Omonganmu Nggih. sing ora-ora. Wilujeng dalu alhamdulillah Mas. Ah ya. Saged panggih wonten Desa Bulu Pasar, Luar biasa. Kecamatan Pagu, Kabupaten Kediri dalam rangka pelestarian seni budaya yang diadakan Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Jawa Timur bekerja sama dengan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur Bapak Hadi Setiawan. Nggih. Luar biasa, ini menandakan leres ingkang panjenengan aturaken bahwa Jawa Timur sekarang menjadi tolok ukur untuk mencari jati diri bangsa karena Jawa Timur merupakan pintu gerbang Nusantara. Tepuk tangan betul. buat Jawa Timur. Luar biasa, luar biasa. Dalu menika dirawuhi para pepunden-pepunden yang luar biasa. Pak Sarmuji, Mas, dangu mboten Sekjen kepareng. Pak Golkar. Sekjen Golkar, Nggih. Wilujeng Rawuh, Pak Adi. Pak Adi Setiawan, bapake seniman Kediri, Mas. Betul. Sapa? Pak Adi Setiawan Oh, itu. nggih, aku wis kenal wis suwe kok. Ah, saestu nek ditangisi, "Pak, niki nyuwun wayangan." "Oh, kono wayangan." Heeh. Lho, sing dilalah niku lho, Mas. Geni panggonan sing didamel gelar acara ngaten iki. Hah? Teng desa sing wis suwi nek bersih desa ora tau wayangan. Oh, iya. Ngendi to? Bu, nyuwun sewu, Bulu Pasar niki sering wayangan mboten, Pak, Bu? Lah, ini artinya apa? Bahwa mengedepankan wayang kulit itu Sunan Giri sing nganggit penuh dengan tatanan, tuntunan, mawi tatanan, memberikan contoh yang baik. Insya Allah dengan hari ini wayang kulit berada di lapangan Desa Bulu Pasar, bersih desa, dan acara PHBN yang akan datang Bulu Pasar gelar wayang kulit. Pertanyaane, B, Eh? sing nanggap sapa? Rakyat kon urunan. Sampean kok bingung sing Ora nanggap apa-apa. sapa? Semua demi kesenangan dan hiburan masyarakat. Betul. Ya. Alhamdulillah kula teng main teng Bulu Pasar iki ya ana senenge, ana susahe, Mas. Senenge apa? Ning kene iki kon seneng-seneng, aja nganti susah, mergo piyai sing rawuh padha kepengin bungah, nggih to, Mas? Betul. Ngono lho. Senenge kan saged silaturahmi kalih Pak Adi Setiawan, Pak Sarmuji, warga masyarakat Bulu Pasar. Lah, susahe? Bingung golek nggon nguyuh. Lah, kok iso? Lah, lapangan sakmene arep nguyuh ning ndi, ramene ragani. Niki lho, sindene jenengan sing kurang ajar. Ngapa? Mayang nguyuh ning gone mburi truk iki suarane masyaallah ngageti wong, Mas. Mayang. Bocah cilik pipis plek iki koyo nyeluk kancane nek pipis. Piye? Aku pas liwat iki sapa nyelak-nyeluk kok. Lah, pancen ning lapangan nyados saka kamar mandi kok. Lah, Kuwi nek mayang. Sing kebangetan garwane jenengan. Bu Dwi to? Bu Dwi iku ya ampun. Piye? Pipise kaya wong nyigar keramik. Piye? Begitu mek tek cecet terus diangkat tuh. Alah alah, kowe ra ro, kowe ngonangi mayang karo Bu Dwi. Aku lho, Mas Kangko. Apa? B ngonangi buke iki lho. Burini. Burini. Nyapa? Bareng tak iku kok ya kaya sinden sing anu pun sepuh Burini ya. Tak tute buri. Warunge pojokan kok langsung piyok. Piyok. Ora, iku jane ngendhok apa pipis? Waro mangsamu. Oh, mboten, niki namung gojek. Ini luar biasa dalu menika, Mas. Iya. Wis, mugi-mugi nderek dedonga sedaya warga masyarakat Bulu Pasar ingkang rawuh pikantuk berkah barokah, pikantuk rejeki ingkang kathah, duwite lancar. Amin Allahumma. Amin. Kadese Pak Agus, Mas. Apal. Apal. Kiai Bulu Pasar. Kadese asmanipun Pak Agus. Bulu Pasar itu terdiri dari dua dusun, 10 RW, 35 RT, jumlah penduduknya 4.293, rondone 664. Oh. Waduh, akeh men Apal rondone kula. kok apal men. Kowe cah Tuban iso ning kene. Kaya sensus penduduk e. Tepang kalih Pak Agus. Oh, saking raketmu. Raket kula kalih. Dadi apal jumlah wargane, apal jumlah rondone. Iya. Sampean ra oleh ngono, Mas. Rondo ya rondo, mergo ra ndek bojo iku jenenge rondo. Kowe ngerti rondo ra? Nek kowe ra tresno karo rondo aja mbok sia lho. Ngawur ae. Ning kene iki rondo aja geman mbok sia-sia. Nek apa meneh mbok peksa, kowe nek ora tresno kek bali desa. Ben dipangan kami tuwa. Kami tuwa sapa? Suwadi kami tuwa. Kami tuwa Munir. Kamu sing ora-ora. Nek Wong sabar umure dawa. Nggih. Insyaallah warga masyarakat Bulu Pasar kabeh pinaringan bagya mulya. Nah, ngono. Amin. Ono Parikan. patune neh. Aja kalah karo Pak Sarmuji. Pak Sarmuji parikan lho mau. Kula nggih saged. Heeh, kowe iso? Saged. Gage parikan sing apik. Numpak dokar nggawa cengkeh. Muga-muga wong sak Bulu Pasar duwite akeh. Amin, amin. Kae. Ngono. Pentol korek kae. Manggerian, manggerian. Apa? Jenengan mau parikane napa? Wong sabar umure dawa. Insyaallah Piyai Bulu Pasar bakal pinaringan bagya mulya. Ndongakno gawe pantun. Oh iya no, aku nderek Pak Sarmuji kok. Nyuwun sewu, ngaten niki bener napa salah? Ya bener. Sing ngomong bener sapa? Ingsun. Jenengan nate ngertos para kiai, alim ulama sanjang teng santrine, "Le, kowe nek ndongakno gawe pantun." Enten mboten? Oh, Ya ora enek. Ning Sampeyan ngaji nyantri mboten? Ya nyantri. Lho, lah kok ora ngerti tembungan iki? Piye ta? Nek jenengan nyuwun sewu ndongakno gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Lah dalah. Kok iso bingung dasare? Lho, nyuwun sewu, nek Momo. Saiki nek kabeh ndonga gawe pantun. Pantun. Jenengan ngerti wong salat teng masjid, imam napa ora bingung? Kok iso? Lho, pas salat Allahu Akbar, gawe pantun to. Heeh. Budal sekolah mangan es krim, Bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas, kul a'udzu birabbinas. Lho, iki salat bare jam pira? Masya Allah. Sapa sing ngomong bener sapa? Tanggung jawab jenengan. Keweprok bodho malaikat Alah, kabeh. eh, malaikat kok iso ngeprok. Kleru. Donga niku bloko suta mawon, penonton paham, bisa ditangkap masuknya, malaikat nyatete ra bingung. Ya wis, aku sing donga nek ngono, nek kon biasa. Ah, iya. Muga-muga sedaya warga masyarakat Bulu Pasar panenane kathah melimpah tur turah-turah. Amin Allahumma. Amin. Nah, Oh, dongane niku ngono. ngaten niku. To the point. Langsung Wah. to the point. Mula dalu menika dirawuhi penggede-penggede yang luar biasa. Betul. Dirawuhi Pak Sarmuji, Pak Hadi, Pak Hadi menika Setiawan. adalah contoh pemimpin yang mengedepankan seni budaya. Nah, barang siapa pemimpin yang mengedepankan seni budaya, insya Allah akan amanah tur barokah. Amin Allahumma. Amin. Kula wonten anu, Pak, peribahasa Peribahasa mengatakan dari Bapak Pendidikan Nasional. Bung Tomo. Oh, salah. Tak Dalang iki piye, dalang iki? Yo saya Pak Sarmuji, aduh, isin aku, isin. Pak, dalang kondang kok, Bapak Pendidikan kok Bung Tomo, buku apa lho? Lah, aku sak jeplake kok. Bung Tomo niku pahlawan nasional. Iya, Nek Bapak Pendidikan Nasional kuwi lek boten kletu Ki Hajar Dewantara. Wah, sampean ki kakek. Ki Hajar Dewantara kuwi duwe adik jenenge Bung Tomo. Eh, kakek ning dadapan lho mare. Wonten Ki Hajar Dewantara. Ya, Apa yang dibicarakan? pernah berkata, "Ing ngarsa sung tulodo, Ing madya ing madya mangun karsa, tut puri. handayani." Iya, betul. Sing ngarep kuwi menehi contoh, sing tengah kuwi menehi semangat, sing mburi menehi dorongan. Dadi kedah bersinergi antara yang atas, yang tengah, dan yang bawah. Ngono. Ing ngarsa sun tulodo Ing madya mangun karsa, tut wuri handayani. Ki Hajar Dewantara. Rungokno kupingmu. Rungokno, Bek. Ngono lho. Pimpinan kuwi kudu iso dadi napa wau? Ing ngarsa sun tulodo. Terus ing Ing madya mangun Mangun karsa. karsa. Terus terakhir Tut wuri handayani. Sing nyiptakno sinten? Ki Hajar Dewantara. Nyuwun sewu, Mas. Kula niki bantah sekedhik. Lho, nyapa bebantah? Pepatah itu buat pemimpin untuk tahun-tahun yang lalu, tahun-tahun sebelum kemerdekaan memang cocok. Saat ini tahunnya 2025 loh, Mas. Wis ngerti? Itu sudah tidak relevan digunakan sekarang. Ing ngarsa sun Sung Tulodo. ing madya mangun Karsa. Tut wuri Handayani. niku teng mriki pun mboten relevan tahun 2025. Sebabe Sudah tidak berguna, sing berguna niku mboten niku sakniki. Sing gunane apa? Sing berguna niku ing ngarsa numpuk bondo, ing madya mangan kanca, tut wuri golek rai. Aduh. Nggih napa leres, Pak Bu? Aduh, aduh. Sampean iki pripun to, Mas? Eh. Iki aku wis gawe kata-kata apik ya malah mbok rusak kowe. Loh, orang rusak ini menjumbuhkan dengan situasi yang sekarang. Lho, kowe wani tanggung jawab. Kowe tanggung jawab Aku lho. wani tanggung jawab. Iso gelar kudu iso gulung lho. Nggih, Wong gawe mesti wong gawe kudu nganggo, nganggo. kudu nganggoni. Ah. Kowe kudune tanggung jawab. Tanggung jawab, Mas. Pomo ana guru bertanya, murid Murid harus menjawab. Berarti bener ya. Bener. Kediri Kutane sing dadi bukti lan nyatane. Nek tak takoni ra iso jawab. Tapuk dalange. Eh, aku ora melu apa-apa Ora kok. melu. Kula jenengan Kudune tapuk, tanggung jawab lho. Eh, ing ngarsa numpuk bondo. Wong sing panggonane nang ngarep niku numpuk bondo, jenengan percaya mboten? Ora no. Ora percaya? Ora. Ora sadoh golek niki pagelaran apa jenenge? Wayang kulit. Wayang kulit niku enten yaga, sinden, kru wayang. Sing dadi pemimpin sapa? Dalang. Sing manggon ning ngarep sapa? Dalang. Sing bayarane akeh dhewe sapa? Dalang. Ing ngarsa numpuk bondo. Jenengan bayarane akeh dhewe apa ora? Heeh. Numpuk bondo apa ora? Numpuk. Lah, kok ora gelem ngakoni sampean, eh? Aduh, B, Mas. Kenyataan lho, Mas, iki. Ya Allah, bener ya, Mas. Pak Kako iki bayarane akeh dhewe. Nyuwun sewu nggih, Mas. Ah, belanon aku le, le, Ri. Niki Mas Kako mergo tanggung jawabe gede. Ah, rungokno kupingmu. Ngopeni wong akeh, ngopeni yaga, ngopeni sinden, ngopeni musik, ngopeni Sanggane sound. abot, Sanggane tanggung abot. jawabe gede. Nah, yo. Nyambut gawene rekoso. Dalang niku penggaweane Paling abot. Nek abot nyapa ben bengi kok tanggapan. Mbok neng omah leren nek abot, nek enteng dilakoni. B. Antepe dalang niku napa? Teko kene ya ora usung-usung debok. Sampeyan mek dok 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 dok. Oh, 100 yuta. Nggih napa mboten? Eh, Eh, kok plonga-plongo takoni kok. Do Pak Kako iki piye to? Pak Kako tak iwangi, Pak. Ewang ana, Ri. Dalang abot ki mergo nyuwun sewu, mikir sanggit wayang iki lakone Semar Bangun Kayangan, iki yo sanggite beda-beda. Dadi mikir sanggit, mikir notasi gamelan. Mikir sanggit, mikir Mikir apa Garapan. jenenge sanggit garapan. Iso. Mergo apa sing ditanggap kuwi lakone padha. Ning piye carane supaya beda? Kuwi dipikir tenanan. Iso napa mboten? Ya iso. Ya ya kuwi enteng. Aduh. Nek ra iso abot. Kok ora percaya sampean iki? Leri Sumari anu. Sumari sapa to? Meri ya. Sumari. Aku iwang ana apa gak kalah karo TB. Ya ampun, anane abot mergo melek suwengi, Ya Dik. rumangsamu ya kuwi turu kabeh apa piye? Iki yo melek ning bayarane akeh ndi? Iki numpuk bondo. Maksudnya ki nyuwara ngono lho. Lah apa sing njen sakmene bisu? Pak. B. Ayo, pun jenengan ngakoni mboten nek ing ngarsa numpuk bondo, ngakoni mboten? Nek ora ngakoni, jenengan bengi iki blonjone ijolan karo sing meking. 300.000. Gelem apa moh? Gak. Lah nek kono ngakoni nggih. Ya ngakoni. Ing ngarsa numpuk Numpuk bondo. Lah ngono wae lho, kok ket mau brengel-yelan. Alah, dalang Pak, kalah karo dagelan iki Ora rugi. apa-apa. Mri. Tinimbang sampean bayaran 300. Yo. Wis ora apa-apa aku. Ing madya mangan Mangan kanca. kanca. Lah niki sing bayar. Lah kok iso bayar? Ana wong niku sing apik kali jenengan, tapi mawa pamrih. Contone Jeroning kedung ki iso dijajaki, jerone ati menungso sapa sing Sing ngerti? ngerti. Ah. Terus mboten? Bener. Ana wong apik niku iso-iso siji duwe pamrih, loro ngrusak paugerane jenengan, Kok iso? ngrusak rumah tanggane jenengan. Sik sik. Maksudnya piye karep? Kaya kula cedhak kali jenengan. Ketoke apik ning kula duwe pamrih. Sapa ngerti aku demen karo bojone sampeyan. Kuwi jenenge ing madya mangan kanca, mulane ana lagu "Bojomu Tak Silihe". Oh iya. Oh. Iku ati-ati nek karo wong sing apik iku kudu jangan curiga boleh, tapi jangan terlalu percaya. Oh betul. Berarti ki nek seneng ya seneng tenan, aja nganti tanpa pamrih. Lah niku Kudune ikhlas. Sing Ikhlas. terakhir, Sing terakhir? Tut wuri golek rai. Nyuwun sewu, iki muncul nek pas menjelang pilkada utawa pilihan lurah. Lah kok iso? Umpamane kowe calon lurah, Aku kowe lurah. calon lurah. Aku golek rai, Pak niki lho Pak. Anak buah kula wong 300 jenengan pun pek-pek kabeh, Pak. Walah, jos no. Satusan mboten napa-napa, Iki Pak. milah aku tenan. Heeh. Eh, matur suwun, Mas. Mangke kepanggih calon liyane, Pak niki lho Pak calon kula. Lah niku, mulane ana tetembungan, ana kethek mlumpat pager, duwe entek dipangan kader. Niki sesuai dengan kahanan. Oh, berarti jebul omongane bener, Mas. Wah. Iya. Yang sesuai dengan kenyataan 2025. Lah, mulane nyuwun sewu. Pripun? Kenging napa kok Dinas Kebudayaan Pariwisata ngawontenaken adicara wayang kulit Keliling. Nah, keliling dalam rangka pelestarian seni budaya. Apa maksudnya, B? Mergo nyuwun sewu, para penggede-penggede ingkang lenggah kados Bapak Hadi Setiawan Betul sekali. Dari Dinas Kebudayaan Pariwisata, Ibu Jawa Lelis Timur, ya. Citra Pertiwi mengadakan wayang ini karena netepi dharma, Pak. Darmo. Netepi. Ora lali marang tinggalane leluhur. Contone. Nyuwun sewu. Tiyang menika diwenangake urip teng alam donya, niku pun gadah takdir. Oh ya. Kreteking ati ora bakal bisa ngalahno garising Gusti, budidayane Masya menungso ora mungkin ngalahno panguwasaning sing kuwasa. Walah, walah, kok dhuwur men be ilmu. Mulane wong urip niku kudu golek jatining diri, eling malan sangkan paraning dumadi kiblat papat lima Pancer. Pandawa pancer. Jangkrik iki aku dalang wis suwe lho, Le. Lah iki Tongamu no. Kiblat papat lima pancer. Pancer niki Pandawa, Indonesia iki Pandawa, Pancasila. Kok pancer? Sampeyan iki banter salah. Peh aku ndak nek pener itu bengi iki. Mulane teng alam donya niku sapa sing nandur bakale Ngundhuh. Tumindak kudu sing ati-ati. Iya no. Becik ketitik ala ketara, sapa sing miwiti ala ing kono besok bakale Sirna. sirah ngelu. Wah, sampeyan iki jamong Jangkrik. Kasepuhan ndeledek kabeh to, Pak, sampean iki. Eh, B. Rene dile tak griaji. Asu. Suwi-suwi kok. Sabar, Bos, sabar, innallaha ma'asobirin. Iki ancen bocah anu ora sak iso dikalah. Eh, tutukno omahamu, tanggung jawab, eh. Wah, ngertos nggih. Hei. Jenengan ngerti urip niku napa? Urip kuwi ambekan. Alah, Bos, Bos. Nek ora ambekan ki ora urip. Eh, Alah. tak apa cangkemmu. Tenan wi. Pak Hadi Setiawan salah golek dalang bengi iki. Cah TK yo ngerti nek urip kuwi ambekan kuwi pasal kuwi sampe guyu lho. Cangkeme kangko sampe ngomong ngono lho. Wis tak omong iki realita lho. Lho, nggih jenengan niku dalang, dalang niku mudal piwulang menehi petunjuk utawa unen-unen Jawa sing miguna tumrap masyarakat. Urip kok ambekan. Urip itu dari lahir dari seorang perutnya ibu akhirnya menjadi bayi. Alah alah lah kesuwen ning kowe iku. Ngene, urip ki iso obah. Kleru, Pak. Nek jenengan pengen ngerti urip ngaji, nate ngaji mboten? Nate. Alif bata ana pira? Alif bata ana 30. Loh, loh, wah, wah. Ngono kok jere ngaji. Lah piye to? Alif bata ana pira? 30. Telu. Loh, kok iso telu? Alif bata. Loh, lah sak jim kakok. Sing takok sak jim kakok sapa? Jangkrik, Oh, berarti alif ba ta tok to. Paham mboten? Sik, sik. Hubungane apa karo urip kuwi mau? Enten hubungane nek jenengan ngaji lewat huruf hijaiyah, alif fathah A, alif kasroh I, alif doma U. Unine. A I U. Nek Karo urip hubungane. A I U nek diwalik U I A U I A U I. Ora tau ngaji marahe mare gak ngerti. Lah kok tekan lagu to Loh, sampean? Alif fathah A, alif kasroh I, alif doma U. Nek diwaca A I U. artinya aku iki urip. Masya Allah. Eh, Ya iso. Eh. Plong-plongo Kowe kok mesti. pinter tentang huruf hijaiyah to, Be? Eh, lagi U I A wis uyo. Ora lho hubungane urip karo alif fathah, alif kasroh. Alif fathah A. alif kasroh I. alif doma U. Wacane napa? A I U. Niku singkatan yang artinya A niku aku, I ku iki, U urip. Aku iki urip. Lah, paham ora? Paham? Dicatet ora paham dicatet ngono. Catet to, Pak, catet to, Pak. Nggo bahan Sampeyan goro-goro. ketane bes kapan kerisan tapi lolek lolok. Eh, Isin Ya. karo Pak Sarmuji ya. Dalang kok mbok lolak-lolokno lho. Masalah agama, Mas. Oh iya. Urip niku asale saka sapa? Saka Gusti Allah. Halah, halah kemeruh sampean iki. Dari bapak dan ibu. Urip kuwi asale saka bak fatkaba, bak kasrobi, bak domabu. Diwaca Babi bu. tegese babi bu. Bapak rabi ibu. Oh iya. Cocok. Paham ora? Ikrok loro dilawan. Berarti urip iki saka ba fatkah, Ba, bak ba, kasrobi, ba domah, bu, babi, bu, bapak, rabi, ibu. Oh, lah urutane wong urip iki piye? Urutane wong urip ku diwiwiti saka kapan nganti kapan? Saka lahir. Mene jane ngomong apa ta ketemu jane iki? Kok ngomong apa iki? Blas, enten dasare urip iku diwiwiti saka tak fatkata, tak kasroti, tak domatu. Artine Ta ti tu. Balita nganti tuwa. Itu yang dinamakan siklus kehidupan sing dijenengo urip. Dadi wong urip wajibe kudu golek gendaan. Dirungokne tenan. Ya ampun. Wong urip wajibe golek kebajikan. Lah, Fastabiqul khairat, Walah, berlomba-lomba dalam mencari kebajikan. Wah, sampean tajak ngomong agama iki plonga, plongo. Loh, sampean kenyek Pak Kangko iki wah turunane sesepuh yang luar biasa lho. Omong ngono, omong ngono ri. Nggih dalang kondang, pencipta lagu kondang, Kiai, kiai, ustad, ustad. Penceramah. Kok sampean nyek plonga-plongo? Sik, aja kok ngandalno bapake nyuwun sewu. Apa? Apa mesti nek anak bapake kiai, anake kiai? Ya sak ora-orane kates ki ceblok ora adoh saka wite. Ngono. Lho, ora iso jangan dipangan kirik. Tetep adoh. Kacang iki ora ninggal lanjaran. Alah kacang polong, kacang polo. Oh iya. Lah terus karepmu piye? Terus Mas nyuwun sewu lho, Pak, ngaten lho. Jeneng awake dhewe ku sesuai dengan dawuh panjenengan. Ngapa? Awake dhewe iki iso sukses karena tirakate wong tuwa. Kados panjenengane Bapak Hadi Setiawan yang lenggah sebagai anggota DPRD Provinsi Komisi B. Iki pahala sudah memberikan banyak sekali rezeki, UMKM berjalan dengan pesat, Perekonomian di Bulu Pasar niki maju. Oh, iya. Mergo tirakate wong tuwa iso sukses. Lah, semanten ugi lak ya kaya Mas Kangko to, Mas. Bapake sukses, kula turun ning anak-anake ya sukses. Jenengan kali kula padha. Kok Pak iso? kula niku lek tirakat niku walah. Pak kula nyuwun sewu, Mas. Ngopo? Oleh tirakat niku direwangi topo pendem wiwit tahun 2015 nganti saiki rong metu, Mas. Mas, Tenan, Mas. Pon bapakmu wis ora ana lho. Bapakmu wis mati, clok koclok. Lho, kuwi mati to? Mati ya topo pendem. Kowe goblok ngono to iki. Ora telepon aku. Ora telepon-telepon, piyang boro ki anak lek wong tuwa wis seda, ki dikunjungi utawa didongakne, dikirimi donga supaya wong tuwa penak ning kono. Kowe tau apa? Ziarah ning makane wong tuamu. Impun to. Hah? Tahu Wis piye? Nyapa? Alah, tahu kleru lho, Pak. Isi sini wong. Kleru piye to, Ri? Lah, niki lak kuburane niki bapake lak pelawak gundul sing Ah, Sandirono, Sandirono. Sandirono niki. Aja ngomong gundul, Rama Widodo ya gundul. Kok Tapi, dianggep pakku. Pakmu lak gundul to? Ah. Wis ninggal. Wis ninggal. Ini kuburane Sandirono. Heeh. Kowe nyapa kok nyekarmu ning kene, kamangka iki kuburane Siti. Goblok. Nyapa ora nyekar ning kene kok nyekar gone Siti? Gose teko goblok, nek nyekarku jam pira? Jam 5 sore. Anane jam 5 sore aku nyekar ning pakku, tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo nek jam 5 sore bapakku dolan ning Siti. Wong sampeyan ora ngerti jadwale lho, kok kira goblok niku. Pakmu dolan gone Siti. Ning Siti. Lah, pakmu karo Siti pernah apane? Gendakane, Mas. Kadungan sakinah mawaddah warahmah. Ora ono wong mati kok gendaan. Wong mati ku ya dikirimi donga Al-Fatihah paling tidak kudu sing apik. Mergo wong nyekari ya kudu golek dina sing becik tur apik. Dina sing apik nek nyekar apa, Mas? Jenengan lek sunahe anu Nabi Muhammad lak nggih malam Jumat to? Malam semua. Nggih. Umume masyarakat Robik bini bali wiladaya warakamu makam marobaya di sohiro. Sik alon-alon aku ben krungu. Lha apa? Robik bini wali walidaya warhamuma kamarobaya ni sohiro. Kuwi dongane anak nyawong tuwa cluk-cluk. Nyekare tenggene sing apik dina napa? Kemis malam semua. Wah, jenengan ora tau ngaji lho, ketok sampean iki. Kok iso lho? Dawuhe kiai, dawuhe para alim ulama ya ngono. Aku iki ST nyel masamu. Lho, malam Jumat niku yang dilarang para kiai untuk nyekar atau ziarah kubur. Kowe tanggung jawab lu ngomong. Nggih, jenengan ngerti puji-pujian. Puji-pujian piye? Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu sing wis mati malam Jumat iki mulih ning omah. Lah, kowe nyapa yayakane kuburan? Arep gendak Siti, saingan karo pakku, yo. Oh, ngerti aku. Dul, gundul. Ngap lho. Oh iya, kecelek, Pak. Bener malam Jumat. Ya wis nek ngono diganti, Pak. Ganti apa? Ora malam Jumat. Heeh. Apa? Malam Minggu. Malah wong edan. Loh, nyapa? Loh, malam Minggu malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Malam Minggu kuburanku sepi. Wong mati-mati padha rekreasi ning dadapan, gurah, ngono kuwi. Wong mati kok dadapan omong. Wah, kok iso. Wah, pokoknya sedikit nderek seneng, Pak. Ha nggih, kabaku seneng-seneng nderek ndedonga padha karo unen-unene ora et labora, bekerja sambil berdoa. Betul. Nah, Luar biasa, Ri. Alhamdulillah. Muga-muga kerasan yo. Pokoknya agar Ora iso kerasan piye, aku jote saulan kok saulan nak gelem metu tak pecat. Wis sing murah karo aku lah. Ya. Wah. Niki terus wonten Wonten pamundhut. Wonten pamundhut. Saking penjenengane Bapak Haji Sarmuji diutamakan dan didahulukan. Amin, Pak Sarmuji. Nyuwun lagu Kutut Manggung kagem sederek Kediri sedaya saking Pak Sarmuji. Lah iki. Pak Sarmuji. Umum musike urung muni diaturke sik. Terutama untuk beliaunya Pak Sarmuji. Nggih. Ah, ki mesti angger Golkar wayangan, mesti ning Jakarta ya wayangan. Amin, amin. Muga-muga awake dhewe sik genti taun ngarep go mrono. Amin, amin. Ah. Pak Sarmuji Sekjen. matur Pak Sekjen, Pak Sekjen. Nggih, wingi yo teng Madiun. Karo kowe to kae nang Madiun? Mboten, Pak. Kali kanca kula. Oh, karo Slendro ya. Lali aku. Ayo niki sinten? Ora ketekung. Ah, mantep mawon. Sinten, Pak? Ya diurutne no. Diurutne. Oh iya. Wis saka genduk. Niken, mengko brandang rono. Nah, ya. Mbak Niken wonten to? Enek lagi. Nduk, suwi ra ketemu aku. Ya ampun. Wah, pantesan kok sindene Pak Kangko kok ana sing beda. Lah kok Niken ya. Duwe anake kon kaya Mbak Niken lho, pinter, suarane apik, bocah ayu, sregep salate. Iya. Heeh. Aja kaya anake TB. Anake TB piye? Anak lagi 3 SMP kok wis meteng. Iya lah. Aja ngawur, aja fitnah, tak tapuk. Lah anakmu kae telu SMP meteng ngono. Meteng apa to? Lah terus Wong wis nglairke ora kok. Saya apa? Berita. Masuk, Ri. Masuk, Ri. Masuk. Sinten iki? Mbak Niken mulai, Mbak. Ah, Niken, ayo Ken. Ora kata gong. Ah, gen ora kedawa-dawa. Sing penting kutute manggung diaturke. Ah, mergo iki wis diparingi bebungah iki lho saka panjenengane Bapak Sarmuji. Nah, iki sakmene kae. Nek ora kleru 2 juta iki. Nah, ora 3 juta. Nah, iki nggo kas Dwijo Laras Indonesia. Nggo sik to, nggo sik to, Apa? sampeyan iki kon kok ora iso. Ngapa? Dipun paringi pinten? Mbah, ora tak hitung. Ya didup, didup. 1, 2, 4, 6, 7, 8, 9. 2 yuta dindem 9 kena ora, Pak? Ora kena. Ora iso. Ora iso nggih. Ora kena. Iki dadi nek sing pas kan nek dibagi 9 kan paling gak nek kan Piro? 2.700.000. Heeh, iya. Dadi paling bagi 9 kan 300-an. Ah. Pak Sarmuji kirang 700 kersane. Cangkemmu. Malah ngemis. Wis digawe kok ngemis. Mboten, Pak, mboten, Pak, mboten mawon, Pak. Ana rezeki sithik disyukuri, akeh ya disyukuri, Nggih, ora Pak. oleh ngono. Ah. Ngono lho, Mas. Iso. Mbak menawi Pak Hadi nek badhe nambahi monggo lho, Pak. Pak Adi wis bingung, Mas. Kok iso. Monggo, Nduk Niken. Iya. Jumeneng, Pak, jumeneng. Ora usah lenggah wae sik, mergo kutut manggung. Mulai lagu-lagu liyane wi ngadeg. Iki genduk Niken ya lagi lara ning Oh, nggih. ora dirasakne lorone demi untuk menghibur masyarakat Bulu Pasar. Luar biasa. Luar biasa. Sehat, Nduk, dan sehat. Sehat, Nduk. Kempule, Gok. Meneh, Gok. Meneh, Gok. Ya. Kumpul ngun. Ya. Luar biasa. B. Dalem. Anakmu ngono apa duwe anak ngene iki ngono piye? Pah, kula nek duwe anak Niken niku beja-bejane wong tuwa, sing iso nyuwargakne wong tuwa nggih niki, Pak. Kok iso? Ayem. Ah. Delok anake sukses, karirnya sukses, ya cuma kuwi. Apa? Percintaannya enggak sukses. Oh, masih dalam pendidikan kok. Pendidikan iki ora perlu mikir percintaan ya kan? Betul. Sing penting karir yang tinggi, wong nyatane karirnya sudah menjadi orang nomor satu di Indonesia. Mboten kula tangkleti, Pak, nyuwun sewu, Nduk Niken. Umpama sampeyan anu golek jodoh mau niki umpama lho ya. Ah, Upama seniman golek bojo sapa, Nduk? Dagelan, yoga utawa Dalang. Dalang. MC manten utawa dalang. Tukang saran. Eh, iki lho. Pilihannya itu Yoga sing jelas. Ayo, arep ngopo? Ora apa-apa. Ah. Lah kowe ngopo? Arep bagusi dagelan. Lho mboten, nek pancen pilihane saran iki tak kei hadiah. Apa to? Ngono yo ben pilih-pilihane Ora, ora. dhewe. Lek seniman ki ya mestine sing iso kabeh. Ya Amin. iso ndalang, iso ngendang, iso nyaron, iso gender. Oh, aku. Walah lah. Kowe dalang ora pecus ngono iso sing ora-ora. Ora. Ah, cita-cita ki oleh. Boleh. Cita-cita ki oleh, tapi jodoh itu di tangan Tuhan. Betul. Ah, ta? Nggih. Betul, Pak. Ah, berkarir yang setinggi langit dulu. Nah, perkara engko jodoh ki nek sing ngatur ki ta. Leres, Pak. Lah iya. Eh, Nduk Ken, terus Yen. Lara wae suarane kaya ngono ndalek waras. Nah, iya. Monggo, monggo. Monggo, monggo. Monggo, monggo. Monggo, monggo. Monggo, monggo. Monggo, monggo, monggo. Monggo, monggo. Monggo. BTB. Lah, Pak. Kurang ajar. Jare nyapa to? Lah kok kowe ora tau petuk sinden kowe jagongan bae kuwi. Mbok ngematke suarane Niken. Nggih, kula niki ngrasani Dik Niken. Rasane apa? Nyuwun sewu, sakit tenggorokan niku damel nyuwun sewu kutut manggung kan swara petit niku. Ah, iya. Apa gak krasa lara ngaten lho, Pak. Ya takon ngono karo bocahe, takon Ora, ngono. ora. Kenapa kamu tanya sama sinden-sinden? Kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Gitu. Kan kamu nggak boleh tanya ke mereka. Kan mereka nggak bisa jawab. Kan mereka juga nggak pernah merasakan. Yang merasakan kan aku. Seharusnya kamu tanya ke aku. Wis, wis, wis. Jangan tanya ke mereka. Bar iki malah opname meneh lho kok iso. Sithik-sithik wae nek. Ah, iki mau ibuke ya wis WA karo aku. Pripun, Pak? Pak, titip genduk nggih, niku nembe sakit. Lho, kaya ngono ki lho, perhatiane mbokmu nyang kowe. Tenan. Tenan. TB ini gadah resep damel swanten ing sae, Pak. Oh, Apa? Mangke mawon kula kabari, Pak. Iki saiki butuhe. Kenapa? Kenapa? Kan aku Omong sakit iki, Ojo Be. sekarang. Anu, nyuwun sewu, jangan terlalu memakai obat-obat yang mengandung kimia, Nduk. Iya, Ah. terus? Pakai resep mbah-mbah. Air embun. Nah, Banyu dikek ning Banyu gelas. embun, nggih. Jenengan jam 7 bengi niku pados golek botol, Nduk. Buka tutupe, botol iki buka tutupe kek ning dhuwur genteng. Ah. Lah, embune ben mlebu, jam 5 esuk jupuk, tutup, kek ning ngisor longan. Terus? Lah, mangke jam 9 jupuken, terus kowe ning apotek botol kuwi buakan, tuku Degirol. Kuwi embun niku, Pak Kasep. Gedeg-gedeg padha wae tuku obat ning apotek. Terus? Tapi kan Lek mau ngembun-ngembun kae nggih ngrujuk raimu apa piye? Syarat. Oh, syarat. Ya angkrek Wah, rungokne tenanan. Wis sarono. Iya. Ya terus, Nduk Ken. Nah. Midanget ing kang keca. Yeah. Iki mau saking tresnane para penggemar-penggemar Niken Salindri. Wingi Mbak Tari saka Hong Kong, nek luar negeri, nek ora Taiwan, kuwi transfer aku 400.000. Terus Mbak April saka Malang kuwi transfer aku 500.000, sebanyak 900.000 untuk diberikan kepada Niken kelawan Ardi. Ah, nggih. Nah, wis tak wenehi Ardi, lah engko nek ngedum piye ora entuk tukaran. Nah, ngono lho, Hitung kaya sing ngono. adil. Ah, ya wis tak kekne aku sebagai jembatani. Menjembatani, Pak. Menyalurkan. Menyalurkan. Oh, MC, lan terima kasih. MC, Lan terima kasih untuk Mbak April memberikan jarik untuk teman-teman Dwijo Laras Indonesia, Biasa. jarik anyar kabeh. Sinten? Mbak April. Weh, weh, weh. Hebat, hebat. Piye? Dagelan ora, Pak? Ora, ora klebu grup kok. Lho, kowe tak grup kok piye? Lho, purun to? Lah, kon harian to niku menan. Terima kasih, Mbak April, iki jarike padha kabeh sing dienggo kanca-kanca. Rezeki, rezeki, Pak, nggih. Rezeki. Pak Sarmuji, matur sembah nuwun. Apane? Lho, tak ilingno mbok menawa lali lho. Ngopo? Lho, mbok menawa ora maringi tak ilingno, matur sembah nuwun, Pak. Niki tak ilingno. Nggih, jarik ngono to. Nggih. Pak Sarmuji, matur sembah nuwun. Benjing, Pak, nggih. Alah, alah. Oh, Iya, ndek Ken terus. Eh, ya. Pramitra kang si Nulya. Nalaya Ah. Manut aku, Nduk, Ken. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Nah, ngono. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Ya. Kepenak. Eh, piye kowe dadi Pak Sarmuji lek jawab piye, Bi? Alah, yo, Nduk, Nduk, ya, matur suwun. Omong OTB yo, jarike minggu ngarep. Nyamu sing ngengkel ae. Kok iso kok lagi wenehi. Heeh. Iya, entuk WA saka anu pasanganmu lawas. Syukur. Ayo, Pak, diumpani terus ke ITB. Ah, Pak Yogi Bagong. Syukur. Ya. Nano. Ya, Nduk. Wangi wangi ialah pepagotan manggo jaluk jaluk ngombe. Ah. Men tenggorokane nganggo leren, Nduk, Ken. Gen dibantu karo ibumu. Ayo Bu Dewi. Nah, dibantu anake wedok. Iki wis kaya mbok karo anak ning panggung. Nggih. Ah. Mergo cilikane Niken iki ya klebu sing ngempit-ngempit ki ya Bu Dewi. Aku barang ya melu ngempit-ngempit. Melu mengenalkan teng wayang lho Mas ngempite. Ora, ya wis dheke kondang iki ora mergo dalang kangko ki ora. Wis kondang mergo ya pancen talentane luar biasa. Kebisane apa-apa iso. Tur disurung karo dongane wong tuane. Dadine mumbul kaya ngene iki. Nyatanya hasilnya berkualitas. Heeh. Dadi dalang-dalang kuwi ora usah ngaku-ngaku ngempit-ngempit Niken Salindri iki kondang dengan sendirinya. Nggih, nggih. Ayo Bu Dewi, Monggo Bu Dewi, ayo. Sing bar ngempit aku, ayo. Ya, ya, ya. Kon dhuwur, Bu. No. Nah, piye? Iki nom-nomane niku luar biasa talentanya. Heeh. Wah, pemenang lomba Sinden Idol Pak nggih. Sapa? Budi Biyen rung enek Sinden Idol rung Masih enek. menang lomba untuk pencarian sinden berbakat. Oh iya, Wah, iya. luar biasa wonge bejamu nduk dirabi Bathara Kala. Wah, jane no akeh. Sapa Bathara Kala? Biyen, biyen. Cangkemmu. Ya bagus ngono Bathara. Minir ke, Bu? Yuk. Ya. Sore ngene iki muni kutut manggung kaya penak ya, Be. Sing nonton ya anteng leh ngematke, lek ngrasake tembung utawa tembang, ya ta. Geser sebelahe. Nah, primadona Dwijo Laras Indonesia. Wah, nggih. Jik gadis, ijik perawan, lagek anyar-anyare lulusan cah kuliahan. Wah, wah, wah. Nduk Wanda. Wanda, Wanda. Delok nggon pipi enek andeng-andenge ta? Nggih. Ah, saya manis, saya Manis ayu. lesung pipinya niku juga muncul. Ah, iya. Nembe lulus to, Pak? Nah, lagi wae lulus. Anu, Kuliah gelarin apa? Gelarin apa? SSN, sarjana seni. Seni. Oh, meh ora unda-undi karo bojo kula. Lah bojomu? Kula bojoku niku SPD MMD, Pak. Wah, oh, sarjana pendidikan magister manajemen. Sopo sing ngomong? Lah kok SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik, Pak. Dadi pacaran 2 tahun bojoku meteng. Beda karo bojomu. Tak kira lek SK sarjana karaoke. Ayo Nduk Wanda. Ayo, Nduk. Ya, ya iki. Pakan. Ya. Pakan. Kan pakan pakan ana. Ya. Kan. Kan pakan. Kan pakan. Pakan. Pakanono ngono, Nduk. Pakanono. Pancen yo jek prawan ki arep makani manuk ki rada ora ragu-ragu. Belajar. Urung kelino makani manuk. Ora apa-apa lah. Ora apa-apa. Heeh. Nek sek wonten iki makane manuk rong taun. Nek kan lagi ngelus-ngelus tok, Pak. Heeh, iya. Lah iya. Ya, Nduk. Ya, terusno. Manuke kuwi Iyo. Ala papat nganggo mandek. Ayo sebelahe. Ha. Geser, geser. Ah, iya. Luar biasa iki yo. Apa primadonane Dewi Solaras Indonesia. Wah, nggih. Mbak Mayang Anjarsari saka Blora, Mas TB. Nggih. Menika tasih SMP, Mas. Nggih. Napa niku, Pak? SMP napa? Sampun manak pindho dadi Oh. wis doboli kuwi. Pak iya, sekermu kena nduk kita. Padahal cuwilik lho. Kita lek sik cilik ngono ya. Lah nggih ora ketok ora mawaki belas lho. Heeh. Lah tesih prawan ngoten. Lah iya. Eh, Nduk, kulino makane manuk to. Heeh. Kuwi genah bakoh iki tukang makani kok. Nggih. Wah, Iya. cara jeluke mik wis ngawaten iki gegem lho kita. Heeh. Apa beda ta, Be? Benten apa? Oh, bedane lek mayang kuwi gegem. Gegem nek sik prawan nyuwun sewu nek mik ngaten iki. Oh, lek iki mau mayakan sapa jenenge? Wanda ki mau. Wanda ngaten nek niki ngaten. Dan nek burine niki benten. Piye? Bedane. Ada nyekel. Lha nyapa ngono? Ora kuat belas. Gabeh ngono. Omonganmu sing ora-ora. Buri. Ayo Mai. Mayang Anjarsari. Nah. Hah? Nanong nanong. Ya. Ya. Witing klapa masih muda. Kandes luwih sakolahe salukune wong mati pikiran kerja. Yo sambung sebelahe. Sambung, sambung, ayo sambung wanci dalu yuk, yuk. Kudu iki lho terusane. Rene, rene, Ah. ben disyuting. Iki urut lho, Be. Nggih, nggih, nggih. Mau Wanda ki jek perawan, Perawan. terus apa jenenge kuwi apa? Mayang kuwi wis duwe bojo. Terus? Lah Wiwik ki statuse rondo. Nah, sing arep mok pakakne kami tuwamu ya kuwi. Kami tuwa sapa? Iki, Pak Suwadi, Suwadi. Sapa sing arep ngekek balai desa kae sapa? Ora, ora. Nek mene legen diaturi tindak teng balai desa. Kon ngapa? Alah teng mriku nggih tahlil kan mboten apa-apa lho. Iso nggih tahlil. Kok ya apa ya silaturahmi kok iso. Aja kayak balai desa, kayak nggon yoga wentek kok. Walah, nggo iki sindian tambul lho. Wah, Alah. keparat kuwi. Timbang nganggur, Mas. Lah iya. Ya, dientekne Wi. Ayo Wi, ayo Wi. Wah Wi, ya. Eh, Bos. Wi Wi. Ha, wi wi. Sida apa ora? Sida. Oh, gitu. Ya. Bacotke kuda nyungklang saramban, ya. Duh lae wong bagus. Yen tan weruh sedih ya. Aturi tindake panjenengane Bapak Sarmuji. Ya, Mas DB. Monggo Pak Haji Sarmuji. Tindak panggung. Wah. Kula kok dipun timbali to. Nggih. Monggo Bapak kepareng menyapa warga masyarakat Oh, nggih. sing dalu menika penuh sesak wonten ing alun-alun Mbulu Pasar Bapak. Nggih. Nggih, dumateng sedherek-sedherek Kediri, khususipun Kecamatan Pagu, Nggih. Langkung khusus malih Desa Bulu Pasar. Monggo niki kita nikmati pagelaran wayang ingkang sampun dipun wiwiti kalih Pak Dalang Dwijo Kongko. Nggih. Napa tugas kula niki? Lah napa teng nek sampun munggah panggung menika nembang Pak. Nah, Ah, anu Mas nyuwun sewu. ngapa? Nek Pak Sarmuji kirang jangkep Mas. Terus ora jang Boten direncangi kali Pak Hadi Setiawan. Oh, Cak Hadi. Pak Ya, Hadi. Monggo ya. Pak Hadi. Pak Ah. Hadi. Pak Hadi. Monggo monggo Cak Hadi. Tak mriki. Kula rencane para tamu pengantosi Pak Hadi caturan tindak mriki Pak Hadi. Ah. Komplit. Ah. Piyanto nek budaya niki minggah panggung wayang Ah. damel blangkon. Blangkon. Artine? Gamblangke lelakon. Ah. Ah, sing kurang namung jarike, Pak. Blangkon sing apa ki mau artine? Gamblangke lelakon. Ah, uga diarani iket. Iket, Iket. Iket tegese iket niku tegese iki lho. Ngraketke paseduluran. Ah, iya. Ngraketke silaturahmi. Pancene Cak TB pinter. Alah alah Pak nek mbok lunas nggih ngaten iki lho Pak. Lancar. Lancar lah Saestu, Cak. Saestu. Heeh. Ah, monggo. Pripun Cak Hadi dalu menika? Aku kulino pinanggih karo beliaunya lho Cak TB. Nggih. Heeh. Kula kali Cak TB niki pun ping 3. Napa nggih? Nggih, Pak. Langganan kowe. Sepindah teng Ponorogo. Nggih. Kali kadange panjenengan ngapunten Nggih. lali kula Nggih, kali jenengan. Nggih, Pak, kali Nggih. kula. Kali terus sing kaping kalih teng Lamong-lamong. Lamong kala Nggih. wingi. Nggih. Terus sing kaping tiga teng mriki. Nggih. Tur ping 3 niku pasangane ganti sedaya nggih Pak. Lah niku sing kula herani Pak Dalang. Ya. Setiap ketemu pasangannya kok Ayo. beda namung Nggih. sing pancet namung setunggal. Napa nih? Napa? Pancet gundul. Nggih. Ngaten iki lho Pak Hadi mohon ping 3. Pak Sarmuji ping pinten, Pak? Pun kathah. Oh, nggih, pun kathah, nggih. Penanggap Pokoke setia. kenalan lama. Iya. Nah. Monggo badhe tembangan apa paring dawuh. Kula nderek mawon Cak Hadi kalian menjane Bapak Haji. Kula maca patanon nggih. Maca siap. Nggih, Nggih. mohon nggih. Monggo. Ah, monggo Pak. Napa Pak? Maca patipun napa Pak? Maca patipun mengke ingkang saged nebak napa niku tembangipun mengke kula kasih hadiah. Wah, nggih. Yo yo. Pedemen wayang monggo. Nah, jimatke. Monggo. Dedalane guna lawan sekti kudu andhap asor wani ngalah luhur wekasane tinung kula yen dipun dukani. Bapang den simpangi ana catur mungkur. Mbok bilih wonten warga Pagu napa desa mriki ingkang saged Bedhek. Monggo sing Bedhek. saged Sing datang. saged niku jawab. tembang napa? Ya. Angsal hadiah. Bang apa, Bi? Oh nika monggo. Sampun ngajeng monggo. Oh, bapake, bapake nggih. Monggo Banang. Iki Banang, Banang mriki Banang. Napa dandang gula napa? Nah, Nggih. sinom napa ayo napa? Monggo. Napa tembangipun ingkang dipun suwantenaken menjadi Bu Haji Samuji menika tembang napa? Nah. Monggo monggo mriki mriki, Mbak. Nggih. Nah, Nggih. ngadepe mriko Banang. Nggih. Kembali. Napa, Mbah? Napa niki wau tembang napa, Mbah? Tembangnya napa niku, Mbah? Nami tembangipun napa, Mbah? Tembange nggih kula lak maca pat. Nggih. Naminipun. Pun ingkang dipun karepaken. Judule Judule. Mocopat kan kathah termasuk tembange napa ngaten, Mbah? Oh, Sinom napa pangkur napa mijil napa angge orong-orong. pucung, Oh, pucung. Oh, niku. Leres mboten Pak Ji? Panjenengan kang saged semerep. Salah. Salah terosipun. Salah? Nggih. Wonten sing saged, monggo. Ah niki niki. Ah mijil mijil. Mijil. Ah, niki niki niki. Niki monggo. Kula paringi niki. Oh alah tukang son. Alah. Umbene melu wayangan. Mboten merdine to, Pak. Mboten tembangipun, Mbah. Mijil. Pangapuntene ingkang agung. Nggih. Kula pikir artose. Oh, Oh, hartos. artose, nggih. Nggih. Ah, wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Nggih, nggih, Mbah, matur sembah nuwun. Wah, Ah, tetap dapat rezeki alhamdulillah. Bucange Dalem, dalem Pak Ji. niku wau. Nggih. Rumiyin bapak kula menawi pitutur kalih kula nggih ngaten niku. Oh, ngaten. Mbok bilih kowe besok ngadepi wong sing luwih sakti, sing luwih luhur, kira-kira ngoten niku wau. Dedalane guna lawan sakti Nggih. kudu Antap asor. ngandhap asor. Nggih, nggih. Wani ngalah, Wani ngalah luhur wekasane. Luhur wekasane. Lebih baik mengalah. Betul. Nah. Tinungkula yen dipun dukani nek didukani Kendel. kendel. Nggih. Ana catur mungkur nek ana omongan sing ora penak diungkuri mawon. Nggih. Niku menawi tiyang alit. Nggo. Pitutur kangge tiyang ageng nggih wonten. Napa niku Pak Ji? Pripun, Pak? Nah, kinten-kinten wonten. Mengke sinten ingkang saged nebak niku tembang napa mengke kula paringi hadiah. Oke, Nggih. oke. Siap, Ah, siap, siap nggih. Siap. Ayo perhatikan. Ana pacapanipun adiguna adigang adigung. Yang berani maju langsung maju enggak apa-apa, satu orang, satu orang yo. Sapa sapa? Oh niki. Pak E, Pak E niki lho, Pak E. Niki, Pak E mriki, Pak E niki. Pan Sejak- adigang Nggih, mriki riyen, Pak. Nggih. idang adigung panesti adiguna ula iku telu pisan mati sampya. Ah niki tembange jenisnya napa, Mbah? Jenisnya napa tembang? Bambu. Ah, leres. Ah, Kula paringi leres, hadiah. leres. Sarmuji, Pak Sarmuji matur sembah nuwun. Nggih. Nggih. Cair, cair. Nggih. Wis seneng bojone nggo asok mekar sesuk. Nggih. Niku wau tembang Nggih. kagem tiyang ingkang gadah pangkat, Sedikit kemawon. gadah derajat, Oh nggih. gadah keagungan, mboten angsal adigang Kang adigung lan adiguna. Ah, niku wardine tembang. Dadi panjenengane iki lek nembang sing mawa makna, mawa teges, mawa pitutur. Pak Di monggo Pak Di nek badhe niku sing niku lho Pak. Tor monitor ketua anggota mau aku Pak. Lagu saiki. Pak Adi ora iso. Ketua niku lho Pak. Kula mboten saged nembung, Lah. nembang, nggih Nggih. mboten saged napa namine Nyanyi, Nggih. terus kula nyuwun lagu mawon. Oh, ngaten. Nyuwun tembung mawon. Tembang, Nyuwun tembang napa? Nggih. Kangge masyarakat sedaya kemawon Bulu Pasar sing sregep nyambut gawe prau layar. Prau layar. Semua sinden berdiri nyanyi sareng-sareng nggih, Pak. Nggih. Berjoget bareng-bareng, bergembira bersama untuk pelestarian budaya ya. Pinter Pak Dalang ben nyaweri wakeh kabeh. Ayo mangga. Matur Monggo suwun. Ibu-ibu. Mbak Nggih, Cempe. monggo ibu-ibu sedaya diaturi jumeneng. Yuk. Kaya ngopo? Garap gamelan plus musik. Ya. Musiknya Mas, musik Mas. Ya, ah, ya. Buka saka keyboard ya kena. Oh, ngono ah. Perahu layar. Yo, coba kaya ngopo dados. Ya, luar biasa. Hebat, hebat, Ya. hebat. Amin. Pamundhut pirang-pirang Mas TB. Nggih, monggo Pak. Iki muga-muga iso minangkani sedaya ewa dene mangke wonten kekiranganipun wonten ing wanci gara-gara. Siap. Assalamualaikum Pak Kangko. Nggih. Halo Pak Kangko, aku pun. Nggih. Wilujeng dalu Bu Cangik saha Mbak Yulimbuk. Nyuwun tembang klasik full gamelan. Angka setunggal tembangipun sesideman, angka kalih sarung jagung. Saking Pak RT 11, nggih, Joho Sumberjo Utara SLG. Atas nama Trisno Suryo Widodo. Nggih. Siap, siap. Ugi menika tasih wonten Mas TB. Monggo. Nah, iki saka penggemar lawas. Saka Kediri ya kuwi KPK, Pare Kediri. Ngerti KPK ora? Napa niku, Pak? Komunitas Penggemar Kangko Kediri. Oh, ada KPK. Nggih. Menika Mas Tulkiyem, Mas Gawer, Mbah Wandi dan kawan-kawan nyuwun lelagon bajing loncat saha gethuk rock and roll uga Kusuma Wijaya. Ah. Yoga ana pamundhut saking sedaya ingkang mirsani. Ya, ah. Saka Live Mbak streaming. Tia Murti uga nyuwun lelagon sesideman. Oh nggih. Uga titip cintaku. Ah, ya. Uga Pak Joko Pilang Kenceng Madiun monitor, Pak Joko Kedung Malang Papar Kediri uga monitor kepara rawuh rene. Heeh. Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta uga monitor. Ya, ah, ya. Coba diaturke sesideman full gamelan. Monggo, monggo Pak. Ning aku njaluk spesial. Sinten? Sing ngendang aja lanang, ning aku njaluk sing ngendang wedok. Wonten lho, Pak. Wonten. Oh. Mumpung iki penggemare saka Jakarta, direwangi adoh-adoh Jakarta tekan Kediri no. Si. Oh, ngono ah. Sapa nih lho Pak? Apa iya iya? Sapa? Lah iki sing nyutingi Mas Sukri ana Caraka iki, sing nyutingi penggemare Mbak Angel. Ya. Apa Mbak Lia? Ayo Nduk, Li. Li ya. Mencalon ngen kendang, Nduk. Heeh. Jan multi talenta, Pak. Heeh. Saged bonang, saged Iso ngendang. Gender iso. Gender saged. Genderane we merah putih kok. Dwijo laras iki Ah. kena tolok ukur Iya. krawitan tenan. Amin. Amin. Nyacat kualat maido plung-aplungo kok. Ah, Hati-hati ya. Hati-hati, Nduk. ya. Sing mau sing rong nembang anu, Wanda, Wanda. Nah, yo coba. Ayo, Wan. Mbak Wanda. Ya, ya, Mbak ya. Wanda. Ayo. Angel nggih, Pak. Wiwitane. Niki Mbak Angel nggih. Hah? Tesih sekolah ta, Pak? Wah, niku nembe STSI utawa ISI Surakarta semester 7. Oh, alhamdulillah. Sudah mau ujian itu. Jan berpendidikan sedaya nggih, Pak. Ah, ya. Ah, Sukses, sukses. Ah, ayo Be, bawa nang Be. Loh. Wiwitane. Kula. Eh, Be. Ah, ya. Ya. Karena digandrung kuwi. Walah. Ning aja digandring. Boten gandreng ya pedhot. Ah, Ya. Toprakan ngono kae lho, Beb. Wiwitane handerek sang peke Ah. diajeng Wanda Dalem Mas Tete. Oh, teko kuning papan kene ana limang perkara kang bakal tak aturke wong ayu. Apa ae kuwi? Sing sepisan ya kuwi maca Quran sak makna. Iku apa kok iso Tombo ati. Tombo ati Boleh. tebak. Priya bagus. Budaya. Sowan menyang kutha gedhe. Ya. Ayo ganti kowe, Wan. Ya. Bendara Pas. Bendera terus Selendang kuning, ya. Selendang kuning kang saking wukir. Swara Suara kurang brahmana ning wase SA. Ning wasesa ngungrum. Bagi pecinta Niken Salindri bibar niki kula aturaken. Oh, ngono ah, ora kena diporsir suarane genduk Niken. Ya, ya. Sane Niken ben sehat sik. Ha. Angungrum marang Angungrum marang bendara Dia Dia Sulistya pijer ngincangake ale. Tamani kendang, Nduk. Ya, Nduk Angelia. Heeh. Yo, semangat untuk AM Angel Mania Indonesia yang berada di panggung Dwi Jalaras Indonesia. Yo. Terus tresno sesideman. Ah. Ya, Nduk, buka celuk. Ya. Luwe becik patenana timbang bepisahan. Rewangi samudana marang kulawarga biar welan praputra liwat kincanging alisma kuwasa wasling saraya swaku aku isih mampu ngladeni selangmu. Mongko kowe bocah gunung. Ya, yo. Nadyan bocah gunung kaduka nrimo. Jiwa ragaku tak kurang kahurmatan amrang rubah ngarepi yo. Ah. Engko pas ndangdut men direwangi karo genduk Niken. Oh, ngono ah. Ya. Luwe ya terus. Urip Ya, luwih becik urip. Kutha gedhe kowe tak tukake. Ya, Nduk, dangdut no, Nduk. Ya. Niken Salindri jumeneng ayo. Disapa penggemar di seluruh Indonesia. Tuh. Kur. Yo. Ah. Sambung Nduk Niken Salindri Mas TB karo Cak Meri. Siap Pak Kakok. Ah. Wonten pamundutan napa? Menika Kusuma Wijaya sing disuwun. Ah. Kusuma Wijaya bajing loncat Getuk ya Pak. Ah. Getuk. Kenapa kita nggak kasih yang ranca-ranca aja Pak? Apa? Kita kasih yang ranca-ranca aja. Contohnya apa Nduk? Getuk, getuk. Oh, getuk. Ya. Rock and roll wani? Iya. Kuat. Hati-hati. Hati-hati loh. Telaknya? Iya, kuat. Telaknya aman? Iya. Telaknya itu bahasa mana? Kita di bawah saja. Karena Oke. di atas itu kurang bergairah. Oh iya. Hati-hati, Nduk. Saya kulina di bawah. Besok langsung kemana Nduk Cahayu? Banyuwangi, Pak. Banyuwangi. Waduh. Habis ini, Pak. Jadi si ini turun langsung Banyuwangi. Ini turun langsung Banyuwangi, Pak. Masya Allah. Kula nggih nderekne, Pak. Kowe ning Banyuwangi ngopo? Dagel. Nderekne panjenengan ngantos mangke. Oh iya. Melu nih. Akhirnya melo aku, tiwas aku kaget. Getok ya Mbak Niken? Iya, kamu siapa sih? Meri. Meri anak bebek. Kamu rumahnya mana? Tuban. Oh, Tuban. Oh, kok tak kira kamu itu Kediri soalnya. Ada tetanggaku yang mirip sama kamu soalnya. Nggih, rai pasaran ya ngono kuwi. Piye? Lagi munggah aku diarani Gus Idam ya. Ki mau malah harus neten diarani koyo Pak Igit. Heeh. Mirip pasaran. Versi versi muda. Ya. Ora. Eh, sasa kakak ngomong Git. Ayo nebak Git. Meneng Git iku Git. Bagus sih we Git. Gus Idam. Gitu Dok ya, hati-hati ya, dijaga suarane lho. Kamu ngancani di sini ya. Oke, siap. Tidak memaksa kamu lho, Nduk. Aku mesakne lan iman karo suaramu kuat ya. Sudah, Pak, tenang saja. Oke. Aman? Aman. Oke. Kalau ora kuat aku junjungan ya. Iya, wis. Tenang tak jujur. Sepenting mau ya obat embun-embun. Apotek itu tak embun barang. Ya, coba. Yo. Anu, full gamelan. Ya, full gamelan ya. Ya le, Mas Kasih Haryono. Yuk kendange le, coba Gus. Iya. Dik. Nat anu ora pas lho keyboardmu karo bapak. Ora pas. Sore-sore padha ayo kanca padha dolan. Rene-rene babaran. Gethuk. Asale saka telang Mata ngantuk. Iku tambane apa? Gethuk, Nduk. Asale saka telang Yen ra petuk. Hatiku rada gelap. Yang kedua, rock and roll. Sore-sore panjang bulan, ayo kanca padha dolanan. Rene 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 babarengan, rame rame, hei dagang kai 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 rambulane hei sawah kang awe kaya kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore. Gethuk. Asale saka telang Mata ngantuk. Kuwi kuwi tambane apa? Alah alah gethuk. Asale saka telang Yen ra petuk. Atiku dadi gelang. Aja ngono, aja ngono, kadung janji mas aku monggo. Tepuk tangan Tepuk buat tangan, Niken tepuk tangan. Salindri. Niken Salindri. Luar Aman biasa. ya, aman ya. Aman aman. Aman, Walaupun bermasalah ada di telaknya ning nyatane Tidak nek ada nyuwun. masalah, Pak. Sudah ada Pak, enggak ada Kalau masalah. sudah di atas panggung itu tidak ada masalah, Pak. Profesionalitas. Profesional. Harus Masya Allah. Heeh, Tetap buang rasa berkualitas. sakit. dengan semangat warga masyarakat Bulu Pasar. Loro nek ning omah nek panggung iki leles iki. Oh, Pak. Sebabnya apa ngono kuwi kok ning panggung aku ya sok ngono. Aku ning ngisor ki rada masukane bareng munggah panggung ngadep debok ning isor blencong. Kuwi langsung mari. Kuwi Karena itulah yang dinamakan jiwa seni, Pak. Lah, niku Pak. Masih ora dibayar ki ning nek awake dhewe ki wong seni, Pak. Heeh. Kali iki dhewe bungah, Pak. Niku Pak. Profesional. Masih wi mau apa jenenge wis lunas ya, Pak ya. Ah, iya. Tapi kita menjalankan kewajiban ya Pak nggak profesional. Hah, ngono Pak. Oh iya. Itulah yang dinamakan seni, Pak. Iya, toh, Seni Mas. itu mahal, Pak. Oh, seni Iya. itu mahal. Iya. S. Opo neh? Dagelan ora Pak Gareng. Lah saiki tak wenehi kamardikan, merdika. Kowe arep nembang dhewe monggo, arep duet monggo, arep nyanyi dangdut monggo, campur sari monggo, gamelan ya monggo. Enek pamundhut iki. Nah, ana sing nyuwun bajing loncat. Nah, iki mau Kusuma Wijaya. Arep ngaturke apa, Nduk? Tak wenehi kemerdekaan nggo kowe, Nduk. Ayo, Pak. Nah, ngono. Oke. Apa? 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 Coba. Apa? Gerajakan Banyuwangi. Heeh. Oh, Oke, Grajagan. Bapak. Gubuk Asmara, bajing loncat. Ada dia yang minta termonitor ketua. Lagune iki. Anggota mau lapor ketua. Kondisi lagi gacor Ketua. Pak Tanggo minta dicor Ketua. Oh, dicor barang. Piye to maksudmu iki? Apa ada Apa, iki? Mbak? Oke. Ya. Kusuma Wijaya ya, Pak. Kusuma Wijaya. Permintaan tadi ada. Ah, Tadi ada yang minta jaranan juga, Pak. Oke, siap. Ada yang minta bajing loncat juga. Oh, ah. ah. Bingung sekarang udah jam 2 soalnya, Pak. Jam 1. Kok jamu disien men. Heeh. Gobrak. Ayo nganggo musik Mas Joro. Lagune Ro, Kusuma Wijaya gamelan plus musiknya Indonesia. Nah, Ya. ayo. Yo, coba kaya ngopo. Dwija Laras Indonesia. Cantiknya Niken Salindri. Isone yo mung nyawang yo. Isane mung nyawang. Monggo. Ardi, didelok ibumu lho. Ayo deh. Dek Niken. Alah isone mung nyawang Dek ya. Ora iki. Ayo yo. Isane mung nyawang. Ora. Ora ya? Ya pakai Iya. Sing penting aku krungu adik wis sehat aku wis marem. Lah omong ya alon-alon ngono kuwi. Jeru, jeru. Bu, pripun adik pun sehat ya. Sehat syukur. Tenan. Ibake duwe rasa peduli. Wah. Sedingin itu. Heeh. Orang sedingin itu ternyata bisa peduli. Iya. Bar iki mesti WA neh. WA piye? Semangat iya. Terus WA neh, marah atau pean? I love you. Asik. Apa toh? Kudu ning Ardi ning Sanju kae lho. Itu lho apa? Kok disusul karo dulurku wae. Wah, Sanju to. Itu adalah artisnya Jawa Timur, Pak. Sapa? Sanju. Sanju. Ngadeg sik Sanju. Ngadeg sik, ngadeg. Sing semiran kuwi to. Masyaallah. Sapa ngon rene? Kon ngadeg kok kon malah rene. Ora. Wis ning kono ae ya, Ju ya. Engko mantuke bareng aku ya. Tak cangkene Banyuwangi tak dedekne Tumbal. Iya bener wis. Ning Alas Purwo Duk Sino. Heeh. Ki mau wis tak aturke bebungahe, wis tak paringke karo Mas Ardi. Engko wis lek amu pitung piye terserah. Lah saiki kowe arep nembang meneh apa wis aku manut Bapak manut. Aku tidak bisa memporsir kamu. Iya, Pak. Satu lagi aja ya. Satu lagi. Oke, lagunya apa? Monggo iki somben ya sik ketemu meneh karo Nduk Niken tanggal 24 Desember insyaallah wonten ing SMK PGRI Kota Nganjuk. Ya. Didongakne sedaya mawon nggih para penonton, para pandemen Arni Maniak, Agni Maniak. Ya. Piye to, Pak? Kok Agni? ADK Niken. Agni ki ADK Niken. ADK ki anakku. Oh iya. Heeh, anakku ADK sing ngefan karo Niken Salindra. Kira lek Akbar Niken lek. Tak kangkoe buka owo. Ya ora wong. Lah ini kok nggih kalih niki Mas TB. Ora. Alhamdulillah. Ora to? Ora. Ngalah terus aku seneng. Mengke mbok menawi piyai mriki saged memeriahkan HUT SMK PGRI wonten ing Nganjuk tanggal 24 malam Natal. Oh iya 25 Natal ya. Heeh. Lagunya apa Mbak Niken? Monggo tadi ada yang minta bajing loncat Pak sama jaranan. Oh gitu. Enake sing dia Pak. Lah manut. Para penonton suara terbanyak bajing loncat atau jaranan? Jaranan. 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 Berarti lagune ora bajing loncat. Napa Pak? Lagune sing pelok apa terserah, sing penting kok tiba keri dikekne jaranane. Oh, katresnan sejati ya iso. Heeh, terus apa kae? Napa? Apa jenenge? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih saged. Nderek sampean. Ayo karo Mayang, ayo Yang. Sing Mayang iso jaran kok. Kok sing jaran gen loro. Lah iki lanange loro, wedoke loro. Mayang karo Wiwi iki lho, ayo. Apa? Lho, gonceng mamalian Mas. Piye? Kan sing lanang loro, sing wedok loro, sampeyan iki butuh to lek dijak omong kok. Heeh. Rada anu. Gundul budak. Kok sampean gak enek kelebihane belas. Aku kekurangan delok to iki lho. Ora rambut, ora ono keluwihan. Sampean sakit to? Ngene ya. Lah kok gak tukul-tukul? Biasanya aku ngerti lek ning TV-TV ke kanker biasanya. Kakek dijambeki bojoku ya. Ora gelem ceklan ranjang, ceklan rambut. Mbok tanam rambut, mbok tanam suket. Malah ra payu tanggapan, Pak. Oh iya, heeh. Sing payu gundule niku. Ya coba ninggal katresnan. Yo gamelan plus musik. Ayo, Lek. Kasih Haryono. Heeh, ayo. Yuk, kaya ngopo? Yuk. Paksi. Lene jaran peceng le. Samboyo siaga. Ojo lali pawon. Yo. Ya, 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 ya. Samboyo Putra, goyang Bulu Pasar, Pagu Kediri. Ya. Nangis sajroning atiku nalika sliramu aku. Halo, apa sliramu ra krasa aku kudu sembah karo sapa? Mak suwun rina lan wengi. Muga Gusti. Halo, halo. Yo. Nangka bebasane katon katon sliramu wae. Kok. Aja lali babale. Ayo, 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 ayo. Halo, halo, halo. Ayo, sebelah nih, sebelah nih. Yo, yo. Celeng usul, celeng usul. Halo, yo, yo. Po, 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 po. Oh, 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 oh. Prajurit kuda terus gombrang lumaku nuju palagan swara tambuhanipun kaya ing antariksa aja samandingan ama ora. Ternyata wayang kulit itu luwes nggih, Pak. Oh nggih. Bisa dimasukkan jaranan, bisa ketoprakan, ludrukan napa mawon. Wayang wong, terus ketoprak, ludruk iso mlebu wong jiki barang iso mlebu ning wayang kok. Nggih. Niku teng bakule iso. Matur nuwun sambung gara-gara ya, Bi. Siap, Pak. Meski kudu eling sajroning urip. Kudu eling. Aja.